Sewu kilometer nyusul awamu sing ati janji mulih ning aku sakwise ngrampungke urusanmu
angin lho, seneng ki lho, seneng. Kok terakhir-terakhir kemana kok enek kendangan itu? Anu biasa cah-cah. Jalan teknis. Nyapa iki? Nyapopo. Iki ngono mikir-mikir jare. Iya. Mikmu jeblok. Gak ora ono. Kok gak mati? Heh? Kok gak mati? Mati kok diusumet nah ya. Ya, nyanyi lagi ya, Nak. Iya.